ku saking sakit barawani kang lawan pirang-pirang jero kita niku carita ingkang mampat kang ageh saking rebutan yakin lan kanjur lan ampirai kakang maring baci lanang ragepaken maring taan maka sunat tutur ing sake caritane iku Si Abdul Qadir Jelan nangge kanderbe putra Busole lunga Busole panka putra dening Musa punika kasil dening hadagus ikgal handagus ikanagi kasibin yawata biambillah Muhammad kasenulene Daud ingkang wasda Daud kaputrane Musa kakasih Musa ika kaputra teruskan bah iya mantap soalnya Musa iku kaputrane Muhammad kaputrane Musa junika reke mapat iku kasenulene Abdullah